Ya nek lomba turnamen volley iki bari. Ya. Nang kene. Nang kene. Sing adakno sing ada kan ngene iki. Pak Haji iki. Wah, kebetulan Mas, aku ya kepengin ketemu Pak Haji, Mas. Nah, iki monggo ngali turnamen volley iki. Ya, ya. Pernamane mulai niku. Iya. Aku yo kepengin ketemu Pak Haji, Pak. Wonge opo, Pak? Pak Haji yo wonge ngene pokoke. Wah, sip, Pak. Kepengin ketemu aku, Pak. Iya. Nomor 5 ini. Iya, nomor 5. Nah, partai ini. Partai Gerindra. Dapil 2, nomor 5 Kabupaten. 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 Siap. Monggo, Beko. Iya. Wah, pertandingan ini rame ya. Nggih, mudah-mudahan pemuda iki niki cocok karo Pak Haji. Amin, mesti sing dados Pak Haji. Iya. Pak Haji, Partai Gerindra. Nomor 5, Dapil 2. Nomor 5 Dapil 2. Iya, Pak. Penani iki Gerindra siap. Nomor 5. Pasti toh, pasti. Monggo. Ayo Mas, ayo Mas. Ya nih. Nah, Haji. Assalamualaikum Pak Haji. Salam. Lah iki sing tak goleki. Oh. Alhamdulillah Pak Haji. Siap nyalakan dewan Pak Haji. Oh, siap. Bergerak harus menang. Mudah-mudahan jadi dewan Pak Haji. Amin. Sukses. Amin.